Yo, medun Mbak Tatin, monggo. Nyingkar nyingkur Wiwitane. Yo. Wiwitane Cengkoke dipernahke. Yo. Kene krungu. Ya krungu. Lah iya wong aku ya nek omong ya biasa kok. Anek biasa krungu. Wiwitane nyingkar nyingkur. Awan nyanyi ngene. Pi ngopo e? Sak karepku to. Kences po. Ben ngopo? Iki nek wayangan cara mbiyen iki ngene iki. Aku jek kelingan biyen bapakku nek mayang nang desa, ayo mikir dikeki nganu kacu ngene iki lho. Ah ngene iki. Kowe ngopo kowe mesti mbayangke sing ora-ora. Ora. Ngerau mboten lho kok kada nggo kacu barang iki ngopo? Ya wis, ora wis tak copot kowe. Apa pilek apa piye ngono lho. Iya. Wiwitane Nyingkar nyingkur nek ra konangan aku mung dadi tukang golek wedi. Sinten? Ayo kowe kuwi. Kok iso? Neng Kali Praga kae. Oh, omahe pinggir Praga. Golek wedi nek lawan terus sing lanang. Sing nyemplung sing lanang, sing wedok. Oh. Lah sing lanang kurune ra jamak-jamak kok. Tak parani nang omahe iki sepados wedi. Oh nggih. Tak tileki nang jembatan Bantar kae krubyo. Metungul saka banyu nggawa ember lho. Nganggo ondrok eli ya. Kaya gatekke ngono. Ya gatekke ora. Lho Tin kowe iki ngomong to. Mbok sing nyemplung sing lanang. Ampun mangke ndak ilang. Ngono. Apa? Ambuh kok ya. Anak keli barang. Kok ndak ilang, ndak cilik. Nah, ra matok genahke to.